caraka Data sawala padha jaya maka padhanga caraka data sawala padha jaya leres papat bodoling satrio satrio putri kuda prasetyo ya untir baseti asal ayo bocah bajang yo musisi tolaras iki wo iki wo iki wo iki wo iki wo iki lo ayo dek alah asoy ngambara anembus mega ngetung litang sesuluh pajak rembulan tak goleki ana ning sisi panjerino tak titipi hidup tege jatuh lelungitan lunglungan kang reranggatan ammu soro angreget jiwaku tak titipi layang titir tak samper ke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wayangmu beda atiku masak sih sing konderato sak umpama apa kaya aku bisa kuatir laku tap sabar sekar mekar ing ora kang cekar gelak kang tanpa upama nunggu tumetes ing tirta kanggo nelesi luka-luka
ketiga ya ha ya o ya o ya o ya ya Sito Laras Artek Pratama Audio Anganku kambara anegus bego Getong lintang sesolo padang rembulan tak goleki ana ngendi si pacarina tak titipi kidong keketek ing jantung lalu kita lunglungan kan rerambatan amung swara swara anggraget jiwaku tak titipi layang kitir tak samper ke angin sumilir ora krasa siramu tansah tak pikir Dino wengi wewayangmu beda atiku Tirta saumpama kapan baya aku bisa gegem lintang ngrengko endahing rembulan Aku samar kuatir lamunmu mekar Sakar makar ing ora-orangan cengkar Ngelakan tanpa utama Nunggak kumite sing tirta Nganggo nalasi luka-luka ketika Yuk Udo Prasetyo Yuk Patsa Baris Yo, woi, ae, Solo wo, yo, Solo ye, Solo o, a, o, ye, a, o, ye, iya Membeane merak kesipir leledang ledak lera gadang nyampe parang ase sonder cinte angorerek mopi nanca semangkir lagu dilis oh ha hup setelah ya ha ya ya katon lembeane merak kesipir leledang lera gadang nyampe parang asa sonder cinde angorerek mopi nanca sembah kelatu
anenge para satriya anenge para satriya Bodho prasetyo. Yo. Iya awas jampyak perawat yo bola sing siji nganti. Yo. oi awas yo. Awas. Bandono, piye kono lemu ngajari nang omah Bandono. Yo. Jogetate kayang regang samyo angrep loko monggo samyo hampir sami sumrape sumenggut Yo. Bandono. Yo. Luhur jauh di awang-awang memperkan jajana jatuh kari-kari grang suku naragaos ngapa pamatuk nangelu ngapak megabari bibir natari juru Anu bisa yosul karena pandana Tanda kepala bentang Taya bagi kata Dipika dipika serap bisa sapa Taya karepas kasih Manu
sik Ora salah. apa-apa sing salah tetep Bandono kok. Tetep ora tau ngeterke mangkat Heeh, sepel anake. tetep Bandono. Parah Bandono parah. Padahal tak job ning nggonku Elsa. Gandeng bapaknya ras sportif mah. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta pada Elsa. Singkat yo. Iya. Oh, dia kiri. Yuk yuk, yuk yuk, yuk yuk. Oh oh. Oh burung nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Yuk. Atur posisi iya. Dewi ngendi Rot? Ya. Sari. Saya cari manis kembang melati, saya cari manis kembang melati, melati suka wong manis, mana rumahnya? Yo, yo. Putar menari berpasang-pasang, riang dan gembira menari bersama. Ini tari tari selendang. Ini tari tari selendang. Lure ulane sawa, lure
sing sapa sing Sapa sing duwe sing sapa sing duwe nanange nambahi ayo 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 dhewe nanange nambahi manis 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 dhewe ya ya oh ya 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 nonong sing nonong larang regane nonong sing nonong ngendi omahe nononge sing guyu manis aduh aduh sayang nononge sing berarti aduh aduh sayang oh oh ayo Yo nadyan nono tambah tambah ayo Yo dasar manis pancen manis nadyan nono Hae pancen pancen Hoi. manis Yo yo so Abang-abang ning papatan setopan putih-putih ning kuburan bocica Gondal gandul rakatokan kuwi jenenge wong edan kayake aduh kayake nonton jadilan ro kancane prapatan setopan putih-putih nang kuburan pocongan gandul neng emperan kuwi jenenge pemean Tunggal fotografer WNC Studio SGT Sumangkang ing yuda sang satriya tama natapi ingkang sopa prajurit natya hambela bangsa lilata ing nyamudadya radarana kusumaning tangsa Jumangkang ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nadya abela bangsa belata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa yo kudu prasetyo ya oh yo yo Sumangkang ing yuda sang satriya tama natapi ingkang sumpah prajurit nadya hambela bangsa lilata ing nyamudadya radarana kusumaning bangsa Jumangkang ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nadya abela bangsa belata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa ae jadala ae so Sumangkang ing yuda sang
yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nedya abela bangsa bela taheng nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa Hae Os Yo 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 Sos sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nadya abela bangsa bela taheng nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa Mangkah ing yuda sang satriya nama netepi ingkang sumpah prajurit nedya habela bangsa bela ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa Mangkah ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nadya abela bangsa bela taheng nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa yuk ayo nur Iya Oi Iya Sos Sumangkah ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa lata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa Sumangkah ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nedya abela bangsa bela taheng nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa Ayo Pak Mudi ayo kasana Woi, Sumangkah ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit dadya habela bangsa bela taheng kusumaning bangsa Sumangkah ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nedya abela bangsa bela taheng nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa Iya Awas Sumangkah ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nedya habela bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa yo dadi yo Iya Iya Oi, Cak zir
monggo. Om Wasiran monggo. Ya monggo legah. Legah. Sama serot dicokot. Crop top. Cak cak. Cak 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 cak.
cak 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 cak. Cak cak jir. Cak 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 cak. Cak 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 cak. Cak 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 cak. Cak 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 cak. Cak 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 cak. Cak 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 jir. Cak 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 cak. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. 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 Awek nama stupur nama sindom. Cak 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 cak. Cak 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 jir. Cak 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 jir. Cak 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 cak. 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 Cak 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 cak. Nur. Ramelu nih Pak. Pak Wasiran. Makanya nyanyi ye. Cak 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 cak. Cak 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 cak. Cak cak ji. Cak ji. Cak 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 cak. Cak cak cak. Cak cak
Iya. Pinarum swaraning pradangga ingkang hangrangi. Para paraga sang seni tari wanita ya kuda prasetya. Iya. Sumadyata sekalipun dumateng sagong sang yaning para tamu mahargya yauping sang pinanganten ya kusumaning ayu Diah Wenti ingkang sampun jauh lumiat asta kalian kang Reko Garwa ya iya. Bawis tolak balak ing sekolah dosa yai angrate tata sesaji kanggo sono kenira asung pamuji lan pawita nugraha saking yang widi Prasetyo tetep jaya. Iya, iya, iya. Masih bergoyang bersama kuda prasetyo. Terima kasih Pak Suraya yang selalu menghibur untuk kita semua. Jadilan Indonesia. Terima kasih goyang tipis-tipis ya Pak ya. Kita bergoyang bersama. Selamat malam sahabat-sahabat. 4 dusun bertemu dengan Mas Kantil kembali. Bingung rasane
Rada Lesti Apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi Kudo Prasetyo gue enak so Asoy Henny Puspita Syarat Bisma aku tak joko tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan musiknya dong rasanya ayo Pak Lasiran Pak Lasiran jaga tipis-tipis ya Terima kasih Mas Gatot. Matur sembah nuwun jauh-jauh dari Sumatera Mbak Feni. iya betul sekali Jauh-jauh dari Sumatera membawa tembiluk. Sumio sikat sum. Masih bersama Kudo Prasetyo. di blendrong ya Mas Yo apa aku di telepon Feni. koyo ngopo rasane ati iki suwe ra krungu kawartamu bingung rasane landang rindu Mas sing tak tresnani IDM piye aku ora balesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi aku goleki tali kotak sikat yo tresnaku koyo ngene aku tak jogo tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan matur sembah nuwun kesayangan sampun katur piye to Mio Bagus antara Mas Seto Mbah Gejol terbentuklah Kudo Prasetyo tahun 1999 gitu. Dereng lagi Pak. lahir, urung lahir. Ini 2008 kalau 2007. kayaknya 2010. Nggih, Mas Jarot ini adalah termasuk masih
masih tonggo, jarene ya sik mambu karo bojoku. Bojoku adalah terah keluarga dari Mbah Kartono Pelawak. Panggang tanggung. Ini mulya. Jan pakepo sing Bu, meneh. silakan berdiri, Bu. Sing meneh rara nyumbang dadi nyumbang Pak Wasita aku iki engko. Iki Ayo, kenalan. Bu. Bu, sugeng dalu menika turine tesih trah nggih. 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 Leres. Oh, tesih sederek estu nggih menika alhamdulillah. Nek mboten ngeten iki mboten kepanggih sederek, Pak. Ora Mas, masalah ceritane kan ngene. Dadi eneng keluarga saka Tanggung, dolan ning Sumatera, cerita-cerita nek anu apa Kudo Prasetyo. Ayo Bu, kita duet lewong. Monggo Bu. Katur dumateng Sagung Purlenggah. Salam sehat selalu saking Sumatera Selatan Palembang nggih. Dalu. Kudo Prasetyo. Kemana-mana hati sawiji Nadia apa tak lakoni Sik leren dhisik ya. piye Kak? Duet maut nih. Piye Kak? Kowe mabuk ora Kak? Ayo, Mas. Kok dibacutke. Sabda pandita rago sliramu kadya sehat kowo moke Gusti nglahane tresnaku bakal kinawa maati. Kudo Prasetyo. Oke, masih bersama Kudo Prasetyonya Indonesia. Pratama Audio. Arta Lighting. Bekerja sama bersama Pratama Audio Sound ayo dadi aku godo ati rinten sing balowo Lermu
ke atiku suwenggon ku ngenteni lewonge ati tanan tok dampingi kemana-mana tidak di apa tak lakoni Nah, niki juragane teko cah baru jaluk miji. saweran bose Heeh. sambatan yo sambatan Nggih niki Bu, matur. kula niku mangke niku tesih ragu-ragu bumbuan kok ajeng nyuwun saweran Ora aku lagi arep matur. kowe iki rasa roga-roga nek ora duwe ya wis Sik, aku lagi arep matur ya, Nduk. Pripun, Pokoke Pak? intine atas nama keluarga ngaturke matur nuwun, lewis Nggih. do nyengkuyung hajate adikku Sito, mudah-mudahan pambiyantune sampeyan sing ora dibayar kuwi entuk piwales saka ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa. Dadi rejeki sing barokah, sampeyan kabeh diparingi lancar laris. Amin. Ngoten nggih. Ugi sedaya masyarakat sing wis bantu diparingi barokah, kesehatan, rezekine lancar. Amin. Hah? Lah iya, ya Allah. Pak Oh, ha. Yuk, yuk. Yuk, ya. Da, da, da. Putra Prasetyo. Yuk, yuk. Nggih. pamit mulih Lilo terus Lamis. Setian Jati Lamis. Lamis. Yo, Pak Mudi pokoknya pengen nyanyi. Ya, monggo. Yo, Kondur. kondur 321. Terus. Rekesak ya. Yo kaca domene yo. Bersani pasukan ingkang sejetso. Sakilan kita kujo prasetyo kasihkan kreasi tansah hadiah. Kondur yo. Kondur nganti. Kondur ing dampar kayanganmu. Oh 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 ya. Lah yo teneh kayangane kebak. Pripun, Pak? Kayangane kebak nek kabeh ning kayangan iki. Lep kasuwarganmu. khusus aku ya kayangan ki Alah Gusti. Apa meneh sing aku widodari apa meneh? oi oi Yes. kondur Ayo yo. Ayo Pak. Kembang apa ki? Kembang ecek. Kembangnya surat aduh. Biyen renteng. Terus. Saiki ngejak padu.
Kudo prasetyo Kudo prasetyo Kudo prasetyo Nyoto kondang tur kaloko Yo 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 Soy Yuk. Mbah Gecol. Iya. Pendiri Kudo Prastyo. Say. Iya. Oh. Ora sida kondur Pak Mudi. Malah guyu. Malah rawuh. Apa sangune iki? Ini tadi yang request Lilo kita kasih. Pamit mulai mangke nggih. Oke. Sentosa. Iya. Kudo Prasetyo. Pratama. Apa wis ora kelingan sumpah janji umong marang aku Salahmu dhewe. Sinekset lintang rembulan Terus. jarene tresnamu mung kanggo aku Wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta arep saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya sakno Pak Wasiran nasibku kudu bisa karo sliramu Pargodan apot jroning ati nanging aku ra bisa goleki lilo atiku wis lilo nadyan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo atiku kebancut tresno Kudo Prastyo iya Mbah Gecol
marang aku sinekesen lintang rembulan jarene tresna mumpung sanggo aku bareng-bareng ya yang bisa ya. Ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci rambok joko malah mbok blenjani Pak Mudi PW yo. lilo atiku wis lilo nadyan batin ku keloro-loro angin aku ra kuwowo mergo atiku kebacut tresno Beli siji kalian mantenipun nggih. Kalian Mbak Fenty, kalian Mas Aldi, monggo. Nggih nyuwun sewu monggo dumateng Mbak Fenty kalian Mas Aldi dipun suwun merapat wonten Nek Mbak Feni niki Pak. Kalangan. Mbak Feni mawon. Jal gelem ora? Ora gelem karo Ora Mbak gelem Feni. kaya. Alah kurang ter kok ora gelem. Kamu tidak ada niatan untuk bersuami kok. Ya Allah Pak Mudi tega banget. Ya Mbak Fenty. Bintang rembulan sumu biar cahayane ngelingake aku Adiko. marang slirane ora bisa nglalekake esepku buyute tansah sumanding saben dinane Wayang durung bisa nendra. Tanpa dosa Pak Mudi Pereya Kaya ngene lelakon uripku iki durung bisa gawe senenge atimu sapa lan godha uripku nang alam donya iku peparinge
kuwasa Monggo. Oh, nggih matur nuwun Mas Jarwo. Penny. Selamat menempuh hidup baru ya, Mbak. Mas. Selamat menempuh hidup baru ya, Mas ya. Bani, selamat menikmati lajang yang baru. Oh iya Mas iya. Ora apa-apa. Nek nurung wae aku ya. Reve sing tua-tua we. Bintang rembulan sumunar sangyane. Wayah dalu Ya, juga panggilan kami tujukan kepada Mas Wasito ya. Dimohon untuk memasuki lokasi jadilan. Sekali lagi Mas Wasito dimohon untuk merapat ke lokasi jadilan. Terima kasih. Citra seliramu nate rekoso sikatnya Kaya ngene lelakon uripku iki durung bisa gawe senenge atimu bola godho uripku neng alam donya iku peparinge kang maha kuwasa tampa kanthi ati legawa patompo kanthi ati legawa iya Baliyo ning Papan dunungmu. utawa asal usulmu usulmu aja kayangan Mantu baliyo ning. kayangane wis kebak jampar kayangan kayangane wis kebak mergane wis oh boy akeh curhatan ning kayangan kok iso lho Pak
kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit dibomburine malah nyelake amung pamujiku moga-moga ra ono rubeda sing sapa sak bungkure godmu ya ya kondo kudu prasetyo yuk kudu kuwi jaran prasetyo kuwi Yoi. setyo yuk ya yuk Yoi. iya iya wup lancar jaya Bali kondur neng Papan dunungmu ojo podo ninggal Wisuno. betul sekali sinambing laras konco-konco pendopo Kang Tejo Pendopo Kang Sito. pendopo Kang Sito ya yuk pendopo Kang Sito masuk Pak Mudi Asoi. dengan sponsor Bapak Wasiran opo aku iki kasmaran di ora doyan mangan opo maneh dolan kok pengen ketemu dirimu seorang jombong ayu tambah nono rasa kangenku Apa pancen ngono atimu Mas yen ngono ra beda rasane atiku Sabetina aku kelingan dirimu Jawab bagus tanpa nono rasa kangenku kasmaran agawe ati tratapan kasmaran selae kaya wong edan kasmaran lungguh jejer kadya mantenan muga-muga iso dadi kasunyatan bisa dadi kasunyatan iya lah
ayo. O A O. Iya. Ya. Terus lanjut pamit mulih. Ya. Boleh. Apa? Oke. Gentosan nggih, Bang nggih. Pamit mulih riyin. Lila nono pamit mulih mesti kula yete dijodone mugi enggal atuk sulit wong sing bisa ngeladeni slirane Pancen abot jroning ati ninggal wong sing tak tresnani becik kados pundi wong kawula satemut lampahi Mung Yo. semene atur puji karya raharjo sampun kurek aja lali tasrek kirim warta eman benjang dika yen to nganti digawe jiwa yuk batin kula boten nila yen to nganti sia-sia yuk kudu prasat yuk juga
Yuk. Eling dalane. Baliyo neng Papan dunungmu ojo nganti padha ninggal. Wisuna. Betul sekali. Aku wis hafal lho, Rot. Aku sing urung hafal. Sandangane Iya. monggo dumateng sedaya penari putri Kudo Parastyo ingkang sampun wonten lebet menika dipun suwun majeng nggih. Nggih niki pinangka kangge bebono wangsulipun simbah wonten papan padununganipun nggih. Monggo. Sik sampun wonten lebet monggo dipun suwun mlebet wonten ing kalangan. Monggo. Dumateng kanca-kanca penari kasum lebet wonten kalangan. Nggih, monggo. Yo sepindah malih dumateng kanca-kanca penari kasum lebet wonten kalangan. Penari putri nggih. Iki malah sing mlebet malah Kang Sito. Sempun paripurna genipun Mbak Fenty ugi, Pak. gantos nggih. Kalian Mbak Fenty monggo. Kangge sarana sangu wangsul wonten papan dunungipun. Ayun-ayun bangsa gawe kumpul lamun guyub rukun akeh nggih dumateng Mbak Yanti monggo dipun suwun tidak wonten kalangan. Dumateng Mbak Yanti nggih dipun tenggo supados lumebet wonten kalangan monggo. Sampun dipun tenggo manten kekalih kalian Pak Wasito monggo Ibu Yanti. Manggulan Rot. Ayun-ayun kempur gawe kumpul lamun guyub rukun akeh kang kayung-yung dadi srana iku mrerayu nyawiji ing panemu condonge kalbu lo ayo sepindah malih dumateng mbak-mbak penari mbok bilih sampun anggenipun gantos busana kasun lebet ya mbak-mbak penari monggo ugi sepisan malih kagem Mbak Yanti nggih Ibu Yanti dipun suwun ugi lumebet wonten kalangan. Kudo Prasetyo. Yuk.
Yuk, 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 yuk. Ya. Bablas. Bablas ngandi. Ngalor. Ngopo? Ya. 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 Bablas. Awas. Awas. Iya. Bu. Ayo angkat ke Mas. Yuk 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 yuk. Sikat yuk. Iya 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 iya. Woi. Mas. Awas. Sikat sikat sikat. Yo tarik sok. Ya, lancar jaya. Hop. Usah. Randy crop top. Mbak Fenty digandeng Mas, dan mati nih gitu. Yo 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 yo. He ah, he ses